الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. لوالديه ورحمهما كما ربياني صغيرا. امين يا رب العالمين. بسم الله الرحمن الرحيم. باب متويكي كباب اذا حمل تكلم بهندم sapa musolli wonten salat syariatan ing bocah wadon sawiratan kang cilik ala ono pilih ing atase gurune musolli manane bunda ing musolli wis salat pi ing dalem tingkah salat ada salah cerita kenai sosok Abdullah ibn Yusuf. Kalau jawab apa Abdullah bin Yusuf baru nanya tak akan naik ingsun. Sapa Malikun Malik an Amirin ibni Abdullah ibni Zubair an Amr ibni Sulaiman al-Rujab al-Zuraki an Nabi berkata dalam sari anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam karena iku menerapati Nabi biusalli sholat sapa Nabi wa khalil tawi junabi uhamirun gendong umamata binti Zainab bayi umamah binti Zainab bin Rasulillah sallallahu alaihi wasallam wali abil asih Abdullah bin Rabi'ah ibn Abi Sam'il Abdi Samsin sekiranya di Nabi wa sa'asman apa? Umamah bin Zainab Abdullah siu garwane Saidah Zainab mantu anak ibu, jadi mantu lagi Nabi saya kafir di kafilas. Perang Badar melok meraihkan si Nabi. Melok melanggan si Nabi. Jadi perang ya, biar mata ini kan si Nabi. Saidah Zainab susah. Dungo Saidah Zainab. Ya Allah Gusti, muga-muga perang Badar iki bapak kula wis selamat, bojo kula wis selamat. Ditampa karo Allah Subhanahu wa taala. Dan Abi ge diparingi selamat, Abil Asyo diparingi selamat. Iku bareng perang Badar, Abil As tertangkap. Ditangkap. Ditahan. Iso metu saka tahanan nek maca syahadat mlebu Islam. Nek gak gelem mlebu Islam, nek gak maca syahadat mlebu Islam yo kok kudu gelem, kudu kena dendo, di dendo. Nah, bilas, ya bilas dendo, di dendo lah. Bareng di dendo, yang penting selamat di lain apa ya. Dendo bayar kalung,
kalunge Siti Zainab, kalung saka Sayyidah Khadijah. Garwane Kanjeng Nabi sing wis sedo. Bareng Zainab ngowahno kalung gelang kabeh turute ning Nabi Al-As. Banjur Nabi Al-As sang mantu mau ngatur marang Kanjeng Nabi. Kanjeng Nabi ora nampa, ora iso iki. Ora iso iki kalunge Zainab, iki kalunge Khadijah, kalunge ibuke Zainab, gak iso dibalekno Kanjeng Nabi. Akhire wis ngene wae Nabi Al-As. Nah kowe ora gelem mlebu, ora gelem syahadat, wis ngene wae bojomu pegaten, kudu mbok pegat. Nabi Al-As lagi ngelukur, ngelukur ke samping senengi marang Siti Zainab. Akhirnya ini kuno banjur Nabi Al-As ngelukur Islam, asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Ya Nabi Al-As wajah sajadah mengkau terkalani sujud seperti Nabi. Wadu'ah mengkau nyelehakan seperti Nabi ha'ing syariah, ha'ing umamah. Wajah kau makalani tangi seperti Nabi ha'ngelah mengkau gendong seperti Nabi ha'ing umamah. Babun utawi iku babira sholat kalane sholat sapa wong ila firasin maring tempat tidur maling mame bihi kang iku tepi dalam firas ha iku utawi wadon had ada salah cerita kena ini sebelum ko amru benu lurorota kola dawu sapa amru bin lurorah akbar cerita kena ini sun sapa Usaimun Usaiman Syaibani an Abdillah ibni Saddadin ibni al-Hadi kala dawa sapa Abdillah Abadadni nyerita agenni ingsun sapa kholati Buli ingsun Maimunatu bintul Harsi Iku Sayyidah Maimunah bintul Hars kala dawa sapa Maimunah Kana ono papirasi lama ingsun iku khiala musola anu tetep ing dalam sandinge panggonan sholat khiala sum salam nabi iku tetep ing dalam sandinge panggonan sholat ing nabi sallallahu alaihi wasallam warubah mawako amungko kadang-kadang tumi bobo sabu apa ikumu pakaian yang Nabi Allah yang selesai ngesun wa anak halal tawin ngesun iku ala pirasi tetep ingat tasih lama ngesun Sayyidah Maimunah garwane Kanjeng Nabi. Dintun wa Zainabun kata Bismillahirrahmanirrahim. Hadasana Abu Nu'man kala dawuh sapa Abu Nu'man hadasana nyata kenangi sapa Abdul Wahid Ibn Ziyad kala dawuh sapa Abdul Wahid ada salahnya tak kena itu sama Syaibani bin Sulaiman Yaku Sulaiman ada sana Abdullah ibn Saddad kalau ada sama Abdullah ibn Saddad sama itu mencana tak kena yang sama Maimunah tak yang Sayyidah Maimunah tak kuru tinggal hari jauh sama Sayyidah Maimunah karena ono sapa Nabi yang Nabi sallallahu alaihi wasallam iku yo sholat salat sapa Kanjeng Nabi wana harita bingsun nila jambi ikut tepe dalam sandingi Kanjeng Nabi na'i wana harita bingsun nila jambi imali sandingi Nabi ku na'i matun sari wajah saja temut kalane sujud tepe Nabi asobani mongko
ngenani ing dengep ingsun apa sabu pakaian di Nabi wan harta ingsun iku haidun wong kang haid wajah cara nambahi sapa musaddadun musaddad an Khalidin kora dawu sapa Khalid ada sana nyerita kena ingsun sapa Sulaimu Sulaiman Asyaibani wan harta ingsun iku dawu ing lapar wa ana haidun wana halu tawe ingsun sesaida maimunah iku kaidun wongkang khair babun tayu bab hal ya'mizu wana tab mijet separa jurung lanam imroh atau yang buju nero jurinta sujudi dan menekan sujud nikaya sudah karena harai harapnya bisa harap pencinta bisa sujud separa rajul haddasana Umar bin Mahalin korat jauh sebuah Umar bin Ali haddasana nyerita kena ingsun sebuah Yahya korat jauh sebuah Yahya haddasana nyerita kena ingsun sebuah Ubaidullah korat jauh sebuah Ubaidullah haddasana ini tak kena ingsun sebuah Al-Qasimu Qasim An-Aisyah radiyallahu anhu korat jauh sebuah Aisyah bisa mah ajal tumuna Allah teman bisa mah ajal tumuna Allah teman banget Allah banget barangkang madi akan sebuah sirakabeh main sun bil kalbi lawan nasu wal khimar lawan khimar laqad ra'aitu yakti teman-teman nurut mata ini ngani sapa yang sun ingin sun ing awak ing sun wa rasulullah hadha rasulullah sallallahu alaihi wasallam yusalliku sholat sapa yang nabi wa anna khalutab ing sun kumuto jihatun turun turan miring penal yang dalam antara jenak jenak satu jenak di penal kiblat dalam dalam antara ni kiblat. Wajah roh apa itu roh jamu kalane yang rasakan roh nabi saya sudah kerap itu sujud sebagai nabi. Wajah mengkomitkan sebagai nabi ceraya yang lebih sekelor yang sun kopat tuh mengko. Kabadu manaku sapa ingsun rumah ing wilaya babun mar'at tetep mutara akan wong wadon tak teruku kang buang sapa wadon anil musola sing musola sehan suwi-wiji minal ada sangke ngreget ada sarna Ahmad bin Ishaq kowe maca Kau ngeresu ngaji Kalian tuh solehin Senajan mukul di so Senajan mukul sebiru pengpindu Kapan ku istiqomah Insya Allah kan ngantai Mulai Itu perlu warga iso tentrem Rezeki iso lancar bisa santri iso iso dadi iso maju pendidikane kok kowe iso istiqomah nanti sahih Bukhari tak ono iku ora ana nang yo bab sahih Bukhari ku sekali ngaji mesti nyebut pirang-pirang asmane sahabat iku wali ne Gusti Ruwet dhuwur tingkatane sahabat sebagai wali tinimbang karo wali sing ora sahabat. Disebut sabene sahabat iso. Dzikru salihin tanzilur rahmah. Wong nyebut asmane salihin. Luwe asmane wali. Luwe wali ne sahabat. Tanzilur rahmah bakal nurunno rahmah
hadasana Ahmad bin Ishaq Asura Mariu eng hadasana Ahmad Yusufah Ahmad bin Ishaq Asura Mariu kang bangsa Asura Mari itu di sini pernah doa nunggu atau siringi sorry ayat Koryatun Koryah Mari di sini kota negara daerah apa menjadi ibu kota dan sebelah kulon ibu kota di sini mari atau suruh mari atau mari Ahmad bin Ishaq dalam mari mari itu kalau negara Turkmenistan. Negara Turkmenistan sing paling etan ana kutha jenenge Mari, nempel karo daerah Bukhara, daerah Uzbekistan. Mari kuwi ning daerahe bojone bojone Syekh Mubarak dan dua putra sini Abdullah bin Mubarak Mari orang kanan ini ngarani Marwi Mari tapi Marwi kalau jauh siapa Ahmad hadasana kita akan naik sunrupung Baitullah ibn Musa Kala jauh lebu Baitullah ibn Musa hadasana Israel dan Nabi Ishaqo an Amrillah dan Amri bin Maimun an Abdillah jenis mulai katiku kena diku jenis uang kena ya tapi ya cukup mulai kasih kira-kira panas kira-kira nawai so kuat kadang-kadang jenis malaikat tapi gak kerasa lah jenis malaikat tinggu gini ya no coba nah gak malik yuk nah malik kan jenis malaikat tapi tandingnya gue di anak ben kayak malik jenis Jibril ono Rokib, Rokib yo ono Atib yo ono Malik yo ono Ridwan yo ono. Enggak jeneng bapak ini jeneng Rokib pun gak kalau soal niku jenenge malaikat. Oleh tolah oleh oleh popo. Oleh. Ning Jombang niku pengurus cabang nek ono Jombang yo jenenge Kiai Ismail. Eh apa Kiai Israfil. Ono. Ini Israfil Israel Ranwani kuat banget lebon Israel tekan Israel Ranwani ya nganggu jeneng malaikat tapi aja sing malaikat papat ngaku ya ora sing maning lu Israfil muga ya wis kira-kira anake di padang ini wis lama menurut duwe jadi kiai tenan wani niku jenenge mulai kan papat niku duwe wani wani dadi ana didik anak sing apik saiki dadi anak sing soleh
Kiai Israfil. Nek kira-kira tengah-tengah rasan Israfil lah. Ridwan mereka lumayan Ridwan. Gak apa. Mikael, yo no Mikael. Malam-malam tunggu jenenge wong presiden dia. Mikael Gorbacov gitu ya. Enggak Mikael. Nah, aku berdapat melihat papat buat cuti-cuti. Sebenarnya anaknya kira-kira siap jadi anak dan tenanan jadi dia ulama. Gak apa-apa, Mikael. Menurut jenis Mikael. Menurut jenis Israfil. Perlu nomor uji ke Jibril ya, main tadi umpah. Ya kan, maknanya orang apa-apa. Gak apa-apa tapi, ya kudus dengan gue gak unggu. Gak unggui gue, nah kependapat Jibril aja, Israel. Gak, boleh mati kok. Jangan gue mau baik. Pak usul lo kerja cabut gitu, tapi orang apa? Mereka papa tiba Jibril, Mikael, Israfil, Israel, tapi Riani biasa-biasa Ridwan, Malik, tapi Malik yang matang. Kalau nak sakit sini, mereka tidak sakit. Coba. Ano, Jibril, buat kali kiai bok. Mama Jibril saya lari senang dengan nabi, munggu, mulai kat Jibril minggu. Bok. Percaya ni di, Tapi kalau kira, jelas bok. Senang mulai kat minggu lah. Jangan nak mahu, dengan gue sendiri mulai kan di tanah, ini mulai kan gue ajar gue, Jibril gue ajar gue repot, repot ni ya. Bismillahirrahmanirrahim. Bainama Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Bainama ing dalam suci waktu tabi Rasulullah iku kaimun ungkang iku kaimun jumeneng. Insyaallah tinggal hale salat iku ya bener ya. Insyaallah tinggal hale salat. Apa jenabi yang indah Ka'bah di tengah Ka'bah. Wajam un utawi kumpulan ning Quraisy di kufi majalisihim tetap yang dalam perungguan ning Quraisy yang dalam samadzir karwo kumpulan ila koil kola dimajaan mengandikan sopo koil nungkang ucap minum sangking Quraisy alatan turunan otoran ningali sopo sirokabeh ila hadar murah imaniki kumkang peringat waliki kumkang riak Ungkang liyo, ungkang pamer. Ayukum mutain dini sirokabe kuyakumu. Ngadek sopa ayukum milah jazuri ahli pulanin. Maling untani ahli pulan payah midu. Mukonejo sopa. Masopo ayukum ilah farsiha. Maling teletongi. Jazur. Wajah miharan ketai jazur. Masalah biaran jeruan atau berapian atau jeruan yang jajur. Kaya jiwa mengkoteko. Kapeannya, ketahuannya. Salam siap.
itu tak balik ini sempoh ini babul merati tak teruh warir musul disayan minal adzah.